Risih ditutne rek rene ya lek risih. Kowe lungguh kono lho mandek kono lek ditutne risih. Ngono. Munggah, munggah. Antar ditutne ae lho karo palta tre modele. Mulai digerengi jempale palta. Nah, ya wis ngono, wis. Bene adike dolanan belung-belunge dhewe bene rasa diwesi. Tek dhewe kuwi. Enggak usah. Bene adike dolanan kuwi belunge dhewe lah golek dhewe. Enggak usah, lho yo enggak usah, enggak usah. Bene adike dolanan belung bene. Ya wis. Yo Mas Yoyo di situ aja. Mainan di situ. Aja diketak lo adike lo ya. Enak rek, dede rek. Wis rene kowe rene. Terus ngintil wi kembar wi. Palta aja ngintil engko lek disaduk lho engko. Rene, rene. Aja ngintil engko geblak-geblak neh koyo ndek iki lho di gerengi.